Bengi iki bintang tamune sapa? Bintang tamune yaitu sapa to? Mbak Elisa kalih Mbak Lintang Kairo. Dek Lintang Kairo. Lho, iya. Kadiake. Iki terus karo mau bar foto bareng yoan sing demung kae, gleleng. Gleleng terus iki tek aku, dudu tek amu, aku ya omong ngono kuwi. Kadiake kok. Arep tak gelute mau ki terus bar foto mau ki jane iki. Iya, ayo gak diunggahke. Heeh, ndak selak omong akeh-akeh ndak engko ndak bintang tamune. Iki jam pira to jane iki? Wolibukan jam 10 ki gak santai. Ha iya. Isih suwe, isih suwe. Iya. Engko limbukan tekan jam 2. Hatere suwe banget. Ning kae ana sing bengok setuju ngono lho. Iya ora mengko diteruske ning goro-goro. Ha iya iya, ayo karo ngunggahke bintang tamu Mbak Elisa karo Mbak Lintang Kairo katuran jumeneng. Sepote kanca-kanca kula nderek. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu, Dek Lintang. Wah, jan. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Aku ya sehat kok aku kok. Ah. Mau jane rada mumet mau. Oh, lah kenapa? Kau apa jenenge njaluk vitamin kancaku lah kok meng marake mumet vitamine. Loh, dikasih vitamin apa tadi? Mbok ora ngerti vitamin apa terus njuk bar munggah rene panjenengan munggah kok aku ketoke ketambahan vitamin to. Terus dadi sehat walafiat kaya ngene iki. Oh, bisa aja jenengan. Wau dugi mriki jam pinten, Mbak? Lah, wau kena dugi mriki kan kita vote bar to Mas tadi. Oh, ding. Kita vote bar. Ding mau ya. Tadi jam 4 sudah sampai sini. Sudah sampai sini? Iya. Mas Gading sampai sini jam berapa? Oh, saya tadi malam tidur di sini. Kok tidur di sini? Iya, nginep sini. Mboten wau jam pinten nggih wau? Jam 3, jam 4, 3:30 sampai sini. Loh, sama. Lah, sama. Berarti kita jodoh? Lah iya. Oh, lah iya piye to? Genah bareng kok. Nggih lah. Iki Mbak Elisane kok ora munggah to iki? Apa siji-siji? Oh, satu-satu. Oh, satu-satu nggih. Niki. Iya. Iki kalih maca pamundutan-pamundutan nggih, Dik nggih. Oh iya, Mas Gading. Endi mau amplope, Mas? Oh, lah iki apa? Nah, iki ana loro to. Nggih. Enten kalih. Lah niki mengke sik niki sik maca kula, sik niki sik mos Dik Lintang ngaten. Oh iya. Nggih, niki amit nggih. Iya, Mas. Nggih, amit. Amit. Lho, kok ora diculne to? Kok ora diculke kepiye ta iki? Lho, piye to tanganku ora diculne iki lho. Lah iki ora diculke. Iki nek ora diculke aku selak rono lho iki kok. Ya to, ora. Oh, to, lho aku selak rono. Lho, lho. Kangen to karo aku makane ora diculne. Lah, iki kepiye? Lah aku engko tekan kono tenan. Kangen sama aku ya kamu ya? Enggak diculin ini tangannya ini. Tak rono bae aku tak. Oh iya, ayo sini. Pak, jenengan iku ngedang-ngedangi mawon. Ayo, Mas. Wah, ono to, Mas? Wah, ngedang-dangi. Kok terus juk pindah tenan e jebul. Gimana Mas Gading? Pindah tenan pripun? Ajeng niki riyen apa niku riyen sik di baca. Manut mawon. Nggih niki riyen mawon. Oh nggih. Nggih niki. Yo cangik, nggih Mas Gading kula. Kula nyuwun lagu Ninggal Katresnan dipun bawani Kangenku Tanpa Upama ingkang nyekar Mbak Agnes. Panyuwunan lagu saking Ibu Sri Wartini Warno Sri Utomo, matur nuwun. Matur sembah nuwun. Yang itu sudah Mas Gading? Sampun yang iki. Ini wonten mundhut lagu. Nggih. Dari Sinten niku? Dari Drek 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 Drekan. Pripun mboten? No, oh, diwaca bareng nggih. Tak wacane bareng. Ini namanya apa, Mas? Mundut lagu pas limbukan. Nah, terus dari D. Ya tau ngono ya ora iso ngono lho ya. Lah mulane iki tak pasrahke jenengan. Lukito. Nggih, pokoke mburine iku Lukito. Terus alamat. Alamatnya dari MY. Kok ono Y-ne barang to iki? Iki tulisannya ora genah, Mas. M. Iki apa iki? Ini namanya M M M Y. Y. M Y. Iki D. M Y L O F E. Oh my god. Iya juga ya. Harusnya tuh kamu juga bilang. Iya ya. Dijawab gitu. Ini namanya mundut lagu napa niki? Oleh Mbak Elisa Orkarus, lagunya Lestari kalih ninggal katresnan. Berarti sami kalih niki. Oh, sami. Nggih. Nggih. Terus napa niki? Oh, ucapan. Ucapannya. Nggih. Urip iku urup. Ki jawane arep ngewehi nganu bebungah, Mas. Apa jeneng? Apa bebungah napa? Apa? Ini dalamnya ada isinya. Oh, kandel lho niku, dicek riyen. Bukain dong Mas Kadi. Oh nggih kula bukake. Kedap nggih niki dilem soal niki. Oh, ling-ling nganggo lem G apa ya? Kuraket banget to iki. Kedap. Waduh. Ha niki sampun. Neng meng separo ning buka. Apa isinya, Mas? Nah, isine wah abang-abang. Merah-merah niki. Alhamdulillah, terima kasih banyak dari Bapak atau Ibu Lukito, matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi lancar rezekinipun. Amin. Sehat selalu, panjang yuswa. Amin. Ini yang dipinangkani dulu yang mana Mas Gading? Yang... Ada Lestari nopo ninggal katresnan iki kalih Mbak Elisa? Nggih, nuwun. Apa sama Mas Gading aja? Waduh. Lestari. Lestari. Ya. Mboten apal ya kula ning Lestari. Mboten saged e. Yang alus, oh ya lagunya yang duet-duet dulu apa Mas Gading? Apa ya yang duet-duet? Oh, neng HP ada tadi. Ada banyak. Apa? Sebentar, ada apa jenenge aku kon bawa apa ya mau ki? Kae gegarane wong akrami. Heeh, lagunya lagune niku Dadi Ati nek mboten klintu nggih. Nah, berarti kula niki bawa niki. Ya kudu bawa no Mas. Bawa nggih Bapak Ibu Mas Gading bawa nggih. Nggih, bawa Mas Gading. Nggih. Gentenan yo ya. Heeh. Iki nganu kok sindene udah heboh kabeh to rumangsaku kok. Do entuk hiburan iki ngene iki. Do seneng banget. Rumangsaku masa muda itu kayaknya mbak-mbaknya itu kurang menikmati ya Mas. Kurang menikmati. Iri sama kita ya. Malah mburi muni turah-turah. Pripun Mas? Pripun? Ini saya di sana apa di sini? Derek mawon. Ah, di mana? Ajeng teng mriki, ajeng teng mriku, mboten napa-napa. Oh iya, tombo kangen ya Mas ya. Nggih. Jan. Pripun? Kula riyen napa jenengan riyen? Jenengan riyen mboten napa-napa Mas. Biasane kula niku keri kok. Loh. Aku dulu ya. Nggih, nggih. Pancen nek suarane iki apik banget kok. Terima kasih matur sembah nuwun sanget. Jan apik tenan nek suarane. Anu aku apa terus aku terus ora pede aku ngene. Alah, lah napa? Ora apa-apa. Suaranya Mas Gading juga bagus. Orangnya juga bagus. Wah, itu dari lahir. Wah, malah gleleng ya aku jangan aja. Mboten iki skincare. Ngagem skincare-nya apa? Anu ngagem kulit jeruk. Kulit jeruk ke skincare. Kula lelat-lelat iki. Oh ya rada unik ngono ya. Terus niki baringi napa? Anune cakepane niki. Dudu bondo dudu rupa, Mas Gading. Heeh. Sepiro iki? Semene ngono. Lho, sinten? Kula napa? Wah, tesih nganu ding jenengan ding. Apa kita bareng-bareng duet aja? Itu nanti kalau bareng-bareng Ya. saya blero nanti. Loh, Wong saya itu ndak bareng-bareng aja blero kok. Apalagi bareng-bareng. Wah. Oh, aku toh iki. Lah, lah piye to Oh, jane lah, iki? aku tuh pas ngenteni Ayo ora aku. Kompak ngono. Yo. Apa kamu mau tak Apa? pijetin dulu ya biar metu Oh suaranya? iya, biar metu suaranya Iya, itu mau tak dipijet pijetin dulu. Iya. Ya, kene tak pijeti Mas Gading capek, kasihan Mas Waduh. Gadingnya capek ya Mas Iya, Gading ya. ini kalau habis besok dipijetin. Mayang kemana lagi? Aku kok nggak diajak gimana? Ya udah besok ikut. Hah? Besok ikut. Besok ikut. Kamu ngajak sinden aku apa sinden yang satunya? Dua-duanya tak ajak semua. Nah, lo Boten. ngono ya, dua-duanya. Wah, aku nek diajak. aku ngajak tetep ngajak Dik Lintang nek aku ki. Nganu mengko gampang. Ngono gembrobyos kan mau aku ki wisan ki. Kok dadi gembrobyos kose. Kenapa? Wis. Oh. Anu sumuk. Sepiro ki mau? Hah. Sapa Kamu sing? kok grogi to Mas dari Kula tadi mboten nembang? grogi. Lah pripun? Niki enten sik bengok-bengok ning mburi klir iki. Karo dibukake dindiki aku ki. Aku isin nek dindik ki. Tetep banda terupa. Kula niki. Nggih, Mas. Amung ati pawi tane. Tepuk tangan suaranya Mas Gading bagus sekali. Ya, ini agak gerok. Aku lagi krungu iki lho, Mas. Waduh, Lek jenengan bawa gegaran. Masa sih? Iya toh. Iya apa? Heeh. Iya mengko tak bawani dhewe. Ngono kuwi. Nganu Mas, dikirim Pripun? neng aku VN. Wah, aku tak VN. Arep. Nanti WA aku ya. Iya, gampang. Telepon mengko langsung ora VC VN. no. VC ya iya. VCS ya. Apa kuwi? VCS. Kuwi apa? Loh, VCS Mas, nanti kita Apa sampai rumah, kamu nanti masuk kamar, aku juga masuk kamar. Terus? Kita VCS ya kan? Oh, VCS ki apa? Heeh, Lah, kuwi enak ki loh apa? Mas, enak. Kuwi ki apa? Aku ora paham. Video call silaturahmi. Oh iya. Piye to jane iki? Oh. Berarti Oh, kamu ya yang positif thinking, yang ora. negatif thinking Aku ki berarti. mikire video call serius. Kuwi. Ayo. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Gampang. Yen angel Sik aku lagi mikir bahan iki. Lagi mikir bahan, Apa toh, lali Mas? aku. Aku iki lali nek arep mikir apa ya. Minangka Aku duwe pertanyaan. Apa Mas Gading? Apa bedane Dik Lintang karo DPR? Aku sama DPR. Aku sama DPR. Loh, kalau aku itu kan manusia biasa. Kalau DPR itu kan Dewan Perwakilan Rakyat, betul kan ya, Mak? Ya. Bu, salah. Loh, lah kok salah? Ya nek DPR ya. Dewan Perwakilan Rakyat. Ya. Nah, nek kamu gitu. The only and the one and only kuwi. Ya ampun. Nek main kok ngono kuwi dadi ra sido ape wong kleru kok. Apik Mas, apapun yang kamu lakukan itu bagus menurutku. Iya. Aku main nek wit kambil wae apik kok. Oh, kambil ngono. Tan kena numbas arta nggih. Langgamnya duet nggih Mas. Langgame duet? Nggih. Buka catatan. Loh, ndak apa-apa, sambil baca ndak apa-apa. Nggih, mboten apa lho kula nek niki niku. Lho ndak apa-apa, Mas. Mboten apa lho nek kula. Kedap kula tak buka. Nanti tak bantu, tak tuntun apa piye? Lah kok dituntun ki kepiye to? Loh, tak tuntun yang jalan yang benar, ke jalan yang benar ngono lho. Padake. Apa jenengane? Dadi ati. Oh iya. Nggih diucapkan sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat pamirsa dan Bapak Ibu para tamu undangan nggih Mas Dalang. Nggih, nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Ya, kayak niki menteri desa nggih Mas Dalang. Nggih, menteri dusun. Menteri dusun. Nggih, menteri dusun. Merti dusun. Nggih, pokoknya didoakan buat warga dusun Gejayan. Warga dusun Gejayan mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, berkah barokah, rezeki ingkang melimpah ruah-ruah, tambah kebak, pokoknya semakin maju desanya, semakin sukses ke depannya. Amin, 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 amin. Duet ya Mas, duet ya Mas. Oh nggih. Oh iya. Piye yo aku ora apal ini. Aku duluan ya. Nanti Mas Gading nyusul ya. Oh iya. Kok tak susul gampang. Gimana Mas ya, Gading? Pripun? Nah kula niku mboten ngertos e malahan. Aku capek banget. Jenengan mboten mau, mboten duet lho marane. Lah kula mboten apal kok, mboten ngertos malahan. Apale apa? Apale apa? Apale karo jenengan. Alah. Kowe do apa kowe iki? Kowe do apa kowe? Matur sembah nuwun niki wau saking nuwun Mas Gading. Saking Mbah Miko, penggemarmu di Gunung Kidul niki. Oh iya, dari Mbah Miko, saking Mbah Miko. Nggih, terus pripun? Lah niki wau. Oh, panyuwunane niki wau. Oh nggih, matur sembah nuwun sanget Mbah Miko dari Gunung Kidul. Kepareng nyawer 200.000 niki. Oh nggih, matur sembah nuwun sanget nggih Mbah Miko. Matur sembah nuwun. Terus niki tesih kathah lho niki sik teng HP niku. Oh, nggih. Mas minta lagu Eling-eling Banyumasan saweran 300 dari Mbak Linda Singapura. Siap. Terus enten melih niki request Tiwul Gunung Kidul, Oriesa. Oh, dari Mbak Orisa yang nyanyi. Dan Janu. Dan sinten? Janu. Janu, Mas Janu. Nggih. Oh, Mas Janu. Nggih, niki Mas Janu. Oh, jenengan, Pak. Mbah. Mbah. Oh. Mbah, ampun Pak. Wis Mbah. Terus kali bajing loncat, Mbak Ayu saweran 250.000. Oh, nggih. Niku. Masih banyak lagi, Mas Gading? Sampun telas. Sudah. Sampun. Kali niki Oke. enten mulih niki ya niki. Nderek Mangayu Bagyo merti dusun Padukuhan Gejayan Condong Catur. Nyuwun tembang Caping Gunung dijengklengke ingkang nembang Mbak Agnes saking Sat Linmas Condong Catur tanggap tangguh tuntas. Nah niki. Oh, nggih. Nggih. Dari Linmas Catur. Nggih, eh? Condong Catur. Nggih. Nggih, ampun dilangi condonge, ampun dilangi. Ya, Condong Catur. Nggih, Oh, nggih, terima kasih dan terima kasih buat Bapak Ibu panitia semuanya. Nggih, Mas. Nggih. Danang, Nggih. sudah menyiapkan tempat transitnya, Nggih. disiapkan makannya, Nggih. daharnya enak-enak ya, Mas nggih, ya. Enak, Apa wis kok. jajal kok? Wis lah wis ya. Masa? Aku nek jajal nomor 1 ya. Makan apa tadi, Mas Gading? Banyak, tadi banyak tuh di sana. Banyak. Banyak. Saya makan Malah semua. padune urung mam toh. Saya makan semua tadi. Apa minta tak dulang? Dulang. Dulang. Lah piye Iya. toh? Iya aku gelem ya nek didulang ya. Nggih. Nggih. Terus sakniki anu nginggahke Mbak Elisa sakniki. Mbak Elisa. Nggih. Oke. Nggih. Yuk kanca-kancan njaluk. Nyong sepote. Sepote apa? Nangis sajroning atiku. Jos, sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Mas Elisa. Gading, Mbak Limbuk, Mas Sange. Nggih, sugeng dalu. Sih, Bintang Kairo. Iya, selamat malam juga sugeng dalu Mbak Elisa. Ya, selamat datang. Iya. Ya, kamu dari Kediri kan? Iya, dari Kediri. Iya, selamat datang ning Ngayuk yo ya. Oh. Ngayuk Jakarta. Iya, Ngayuk Jakarta. Sumbing po piye jane iki? Kok Sumbeng? Iya kan, Sumbeng orang Sumbeng kan bilangnya ngau. Enggak, itu bindeng. Bindeng. Beda. Sumbeng sama bindeng beda. Bindeng. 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 Heeh, Iya. bukan bindeng. Iya, bindeng. Bindeng. Heeh, bindeng. Bindeng. Kok Bindeng. Ya. Piye seneng enggak kalau ke Jogja itu? Iya, suka banget. Apa yang kamu sukai dari Yogyakarta? Alah, ya masa enggak tahu kamu. Ah ya kamu harus tahu. Tak delok dulu nek mung tekan kene padha wae batagor karo siome ya ning ndi ono. Apa kalau di Jogja kamu dapetnya apa? Aku kan dapetnya dia, gitu loh. Dia itu yang mana? Yang di sana. Itu yang pakai baju Iya, lurik. gimana sih? Yang kamu? di mana? Si kue lapis itu, yang manis-manis itu. Iya. Nggak pernah diajakin jalan-jalan naik motor. Kalau di sini namanya JJM, Loh, jalan-jalan ini malam. kan JJM. jadi flashback ya, jadi flashback gitu. Pernah. Iya pernah. Pernah dong. Oke, jadi kalian pernah Pernah. motoran bareng? Iya. JJM? Pernah ya, kita Iya, pernah, pernah. ya, lucu ya dulu Iya. ya. Hampir-hampir kejegur kalen. Oh, hampir kejegur Iya. kalen. Jalannya peteng soalnya. Oh, jalannya peteng soalnya. Iya. Oh, diajak anu jajan opo kamu? Aku diajak dijajanin sama dia. Jajanin apa? Iya dong, gue jajanin banyak. Banyak ya. Iya. Apa kemarin itu namanya apa kita jajan-jajan itu? Kita jajan susu ya. Iya. Roti yang Roti. enak-enak itu. Oh, jajan susu sama roti. Iya. Masih ada yang itu beliin susu sama roti sama Iya. sini. Ah, beliin gudeg nggak gudeg? Hah? Gudeg. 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 Ya. Gudeg. Kamu sampai Jogja wis mangan gudeg urung? Belum. Aduh ya belum sampai Jogja Belum namanya. sampai Jogja ya. kalau belum. Jogja tuh ada gudeg. Gudeg. Ada juga geblek. Hah? Geblek. Aku kok nganu kok ngerasakne iki. Geblek. Geblek. Nah, itu Geblek. makanan Jogja harus Oh, coba. geblek. Ya. Ya, kalau ada agak ngalor setete itu daerah Setitik. itu ada namanya kaget getuk, aku. getuk. Getuk. Ya, kamu nyoba belum? Makanan Jawa Tengah itu. Sudah. Ya, ada Getuk juga. sudah. Kalau daerah Gunung Kidul ada namanya truk bintul. Truk bintul. Teruk. Ya. Apa itu Mas Gading? Belum pernah kan? Lah kula nggih mboten ngertos sih. Ah, kowe makane dolane. Kayake nganu, Nek numpak ngene-ngene motor. dhewe iki panganan Oh. ini. Ora, kamu naik motor bablas tekan Gunung Kidul ya. Kidul. Kidul. Ya, itu ngajenge ler itu kan Kidul. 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 Ya Di sana ada makanan truk Bintul. Tanya Mbak Ika tuh ada ya, Mbak Ika? Truk Bintul itu dari Ketan ada kacangnya, ada kacangnya. Itu daerah Gunung Kidul. Ya, besok kamu wisata sama Mas Gading, nyoba-nyoba besok. Makanan di daerah Oh, iya. sini ya, macem-macem. Nah, ini kan kota ya. Kalau kota yaitu gudeg. Gudeg. Gudeg, oh. Gudeg. Gudeg ya, bukan gudeg ya. Iya. Itu yang ada itu kupingmu yang budek nanti. Oh, beda. Beda. Gudeg sama gudeg. Beda. Gudeg itu apa? Gudeg itu makanan. Kalau budek, itu kamu. Aku budek. Oh, ada juga itu budek. Apa? Kalau dikukur-kukur itu ada keluar. Jijik. Tuh, itu namanya itu kan. Guys, sembah nuwun niki kalih menyapa niki kalih apa namanya sambil menyelam minum air. Menyelam minum air. Iya kan, kalau namanya kita menyuguhkan sebuah apa, tontonan, Tontonan, iya, betul tuntunan, sekali. Tatanan. Nah, iki mau neng nggon lakon udah ada tuntunannya, ada Sampun, tatanannya. Saiki tontonane. Tontonane. Carane tombo kesel dinggo sedaya masyarakat Gejayan. Masyarakat. Masyarakat masyarakat wonten Gejayan menika Ya Allah. Supaya capeke kesele ilang. Nah, gitu loh. Mbah, aku ora iso Ngopo? ngrasakne, Mbak, basamu ki, Mbak. Piye? Ya, Cara Kediri mudeng enggak carane? Nek Kediri ya jelas gendeng wong sing ngrasakne kuwi. Oh, gendeng ya apa? Gendeng itu gila. Oh, gila. Oh, aku pancen rodo gila tapi ora patiyo. Separo. Padahal pripun Pripun? iki, Mas? Pripun? Separo gendeng. Sindene jenengan radi-radi ngeten iki to. Sak dalange, Mbak, jane. Dalange ya malah saya iki. Nah, kalau dalang itu memang harus gendeng. Kalau dalang nggak gendeng, itu nggak ditanggap. Loh, Dalang kok kudu bisa? Gendeng, sing nututi dalang iki yoga sinden kudu koclok. Mergane nututi wong gendeng. Loh, lelek kamu ngelok apa ngatain semuanya gendeng. Terus yang nanggap kita itu gimana? Gendeng, koclok, kamu pekok soalnya tadi bintang tamune wong gendeng karo wong koclok. Sama tadi kamu tanya, yang nanggap gendeng, pekok, koclok, Ayo, ayo, muni Apa? apa kuwi arepe? Wicaksono. Wah. Soale gelem gelar dinggo wong gendeng, koclok karo pekok dadi siji digelar dinggo menghibur para warga. Wah, menika sik Luar nanggap biasa. wicaksono. Tak kira lah arep mbok jlontrongke pisan. Ayo enggak lho. Nggih, mugi-mugi sedaya pangajeng-ajengipun sedaya Panjenengan, panjenengan kok pangejeng-ejeng. Pangajeng-ajeng itu adalah harapan, Dek Lintang. Kamu belum tahu, kamu buka Apa? pepak boso Jawa ya. Kamu Oh, iya. nggak ada ya di gen Alpha, gen Z tuh nggak ada ya pepak boso Jawa Ada, ya? ada. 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 Iya, itu. Oke, kita harus punya yang namanya pangajeng-ajeng. Kowe kudu ngajeng Pangajeng-ajeng bahaya nek pangajeng-ajeng iki. Harapan. Apa? Pangajeng-ajeng. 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 Ajeng-ajeng, pangajeng-ajeng. Ngajeng-ajeng ngosep dhuwur Hei. langit. Beri mimpilah setinggi langit supaya kamu bisa turun di antara bintang-bintang. Ngono lho. Oh, iya. Dadi nek iso apa sing dadi harapane, cita-citane sedaya warga sing wis tumplek-blek melumpuk makempul wonten mriki. Makumpul. Iya. Muga-muga saged kasembah. Dan Iya, gitu loh, Tuhan. Cerdas sekali. Kandhane. Masih omongnya rapati cetha ya jan iki. Wah, aku ki mbok ya. Aku lho turun Pak Lurah. Pak Lurah lho udah doktor ya kan? Dokter. Iya, aku ya muga-muga lah bar iki ya, Pak. Ah, amin, amin, amin. Luar biasa. Jarang-jarang ya, Mas Dalang ya, ada sinden terus cerdas seperti Mbak Elisa dan mau jadi dokter ya, Mbak ya. Ama mau Iya, mau jadi dokter hewan. Hewan. Wis apik-apik dokter atau tambahi hewan burine. Ya, dari dokter. Moga-moga Dek Lintang juga bisa moncer. Amin. Ya, Anggone aku gini-gini budaya ya. Dulu yang ngomongkan juga jenengan. Dulu pas aku masih kecil ya. Ikut Pak Seno ya? Iya. Sekarang jadi sama anaknya. Gimana perasaanmu? Ada bedanya nggak? Ada speechless gimana gitu. Oh, speechless. Bedanya bapak sama anaknya gimana perasaanmu? Lebih bahagia waktu ikut Pak Seno atau sama Gading? Sebenarnya kalau masih wonten almarhum kan jadi lebih seneng gitu. Ya, kayak jadi anaknya gitu. Iya, jadi ada yang merestui. Iya, gimana namanya? Apa itu namanya? Jadi ada yang Merestui. Ini diwakili sama teman-teman Wargo Laras juga. Ini kan itu istilahnya juga anaknya juga gitu kan sama warga. Jadi teman-teman merestui enggak ya kira-kira? Nah, gimana ya? Aku sebagai partner gitu kan, sebagai kakak. Aku merestui. Kalau kamu gimana? Aku merestui. Oh, masa. Full. Tak kasih restu yang banyak buat kalian berdua. Ya, tapi yang namanya jodoh tuh jangan bangga dulu. Jodoh tuh nggak mesti. Iya. Ono sing pacaran wis 10 tahun ra sido. Oh, kaya sapa? Ono. Sapa kuwi? Sapa ayo? Ambo. Yang namanya jodoh sama bojo itu beda. Oh, iya. Jadi emang kalau bojo itu gampang. Tapi kalau dapet jodoh itu susah. Gimana? Susah. Iya, kalau jodoh itu akan awet satu untuk selamanya. Oh, berarti kamu pernah ngalamin? Nggak tahu ya, nggak tahu. Karena itu soal itu nggak tahu ya. Ini cuma ceritanya orang-orang itu. Ngalah. Nggih menika mbok menawi kalih apa atur panglipur ya Mas Gading. Nggih, niki ganteng WA masuk lagi nih. Apa? Sik eling-eling Banyumas ganti lewung Bu Pras Mas. Nek iki rada ana kabar rada buruk iki. Apa kok buruk? Duwite wis tak titipke Keswan mau. Weh, rada buruk lho kuwi. Om Keswan. Sambung tekan nggone Mbah Wito iki. Wis wis tenan iki dadi angkringan. Lah iki tenan iki lho. Duwite wis tak titipke Keswan mau. Nah, Mas. Piro Mas Gading? Gimana Om Keswan? Piro ya iki mau ya? Gimana Om Keswan? Dibawa Om Keswan? 300 e. 300, Mas. 500 jare. Sak yuta lho, Mas. Nambah-nambah iki. Ben mumet sisan. Ya oke, ini sama menghibur ada pamundutan. Tadi juga dari tante. Niki Mbak malah 750 sing wis dititipke. 750. 750. 750 lho. Genepi lho. Iki WA iki lho saka Mas Agus Kocluk. Oh. 750. Kok ayo Om Keswan. Lah ke sapa? Oh, ora ding dipek ngono kuwi biasane. Oh, Mas Janu. Neng kuwi mesti kelong 100 biasane. Walah ya 750 tekan kono mung 50. Lewat piro dhewe iki. Talangi teles e yo. Niki terus enten melih niki. Sugeng dalu Mas Dalang, kula Mas Aji saking Banyumas Jawa Tengah. Ya. Nyuwun lagu Gelo ingkang nyekar Bu Prastiwi, ya. Matur nuwun, maju terus. Fansnya Bu Prastiwi banyak sekali. Malam ini Bu Pras menjadi bintang kembali. Luar biasa. Nih fansnya Bu Prastiwi mana fansnya? Wow, banyak sekali. Kandian ya Nona Prastiwi. Nona. Ya. Nggih, tadi dari Tante Tanti, itu juga dari Urbana. Ini hadir di sini. Nanti aku juga menghaturkan podang kuning. Podang kuning. Oh iya. Ini sekalian ya. Iya. Tak ajak satu sinden ya. Sindennya. Oh, iya. Niki enten caping gunung lho niki. Caping gunung juga. Caping gunung juga wonten nggih. Ya, oke. Yang mana dulu? Caping gunung riyen apa pripun? Caping gunung boleh. Nggih, caping gunung riyen. Mbak Lintang boleh duduk enggak apa-apa. Oh, nggih, terima kasih. Lagi. Tadi udah satu lagu. Nah, ini digilir, digilir. Tak buka, terus ini jejer-jejer sinden lho 10 hari ini. Spesial untuk Gejayan. Oh, sinden Wargo Laras komplit 10 jasai. Oh, niki nggih Om, masuk niki lagu Podang Kuning. Ya, ada dari siapa? Dari Mbah Surat buat warga RT 01. Oh ya, Mbah Surat. Ini kalau ini RT mana yang jadi ini panitianya? Mbah ya. Ada lagi? Pun sampun niki sampun. Oke, caping gunung dulu ya. Nggih, caping gunung riyin. Nggih, nanti kalau misalnya selesai caping gunung Pak Lurah kerso minggah pepanggungan, alhamdulillah nanti bisa ambuh tambah-tambah anu berkah. Nggih, tambah-tambah berkah. Berkahipun mawon Pak Lurah kok ora tekan dindi yo. Kali Pak Dukuh mengke. Nggih, kali Pak Dukuh. Saben bengi nyawa mumbul niki anu cangik kok aku kon mumbul teneh gogrok Pak. Ndadak nyaponi nggo. Sebelah dari Mbak Agnes dulu. Agnesia Kudu urut iki, kudu urut. Sari Nuring Tias nika. Saking anu alamatipun pundi Mbak Agnes? Injih kula tenang Sayegan sak menika, Sayegan Sleman. Oh, masuk Sleman. Oh, satu geng lah ini ya, Mas. Nggih. Oke. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Kok sopan banget dingaren iki. Urung. Lagi pemanasan, pembukaan. Makaten. Nggih. Pripun iki kula? Oh, iya anu katuran jempale. Anu, biar lebih enak agak berdiri dulu Mbak Agnes, nanti set gitu ya. Iya. Mumbul sedikit. Maksudnya gimana? Ah, berdiri di tempat aja, nanti ketika jenggleng. Nah, gitu. Oh iya. Jubul sedikit. Beneran. Perlu salto? Kalau bisa semakin baik ya. Berdiri di tempat aja. Hati-hati dingleke ilang. Kok ilangi piye maksudnya? Dingleke kok iso ilangi ning ndi? Menawa ditarik mburi. Ning kamar mandi sike. Kok iso sinden ngadeg dingleke ilang? Oh. Ya. Nggih ya, dikasih injis mekaten. Sedikit aja. Injis. Nun injis. Yen memajang jos hamong karo janur kuning janur kuning Tolong Mbak Agnes kasih sebuah. Yuk dijumbulin. Oke, jumbulan yang oke. 1, 2, 3. Kok nggak pas itu gimana? Kurang pas, Mbak Agnes. Kok kurang pas? Oh, kurang pas. Iya. Perlu diulangi, mboten? Iya, Mbak Agnes. Perlu dong, perlu diulangi dong. Sekali ini, Mbak Agnes. Oh, iya. Maaf ya. Astaga, astagfirullahaladzim, kenapa saya seperti ini ya Allah. Ini sebuah gebrakan, Mbak Agnes. Injis. Sampun nggih. Bagus ya. Lagi apa enggak ini Mbak Agnes? Sampun. Lagi apa geser? Geser. Injis. Sampun injis Mbak Agnes nggih. Injis. Sampun iki. Mbak Oriza coba dong ini umbulannya kayak apa dikasih sedikit. Aku juga berdiri. Iya, ini adalah tugas. Aduh, yang ini kemayunya Rajama. Mumbul ya. Tugas kita mumbul hari ini. Iya. Coba ya. Walah ngene ya ono unine. Brok. Rontok kabeh. Sik tak anu sak anune sik anu. Ayo. Kembang pas, Mbak. Ini emang nggak semua bisa pas sih. Iya. Oh gitu. Iya, sama dalangnya itu emang nggak semua bisa pas, Mbak Oriza. Jadi emang itu tergantung. Dipasnya, Mas. Iya gampang nggak engko tak paske dhewe. Kurang ya, kurang sedikit. Coba Mbak Ika, coba Mbak Ika, coba. Kudu pas ya, Mbak. Coba Mbak Ika kayak apa nih? Ayo Mbak Sempurna yo. Mbak Sempurna. Nah, iki Mbak Sempurna Jan. Ika Suhesti. Saking Gunung Kidul. Inji. Alah. Apa toh? Ora apa-apa. Minta dipasin bersama Mak Cangi ya. Ini. Apakah bisa sesuai nopo mboten gitu. Apa iki? Pacitan. Heeh. Ngenteni apa toh jadi iki? Sabar toh. Iya, aku sabar kok. Pacitan. Wes. Sempurna ya. Sempurna kok. PJJ. Nanti mau sing ngono. Kono ini bapak-bapak bilang Terima kasih. sempurna. Udah toh? Ya udah. Jejernya lagi. Ini ya, ini tamu kita juga loh ini. Iya, siapa itu? Mbak Saras. Oh, Mbak Saras. Ya, Saraswati. Iya. Dewi, seorang Dewi yang cantik. Biasanya nggawa rebab karo. Panas udan. Berdiri nggak? Berdiri dong. Iya dong. Masa kagak berdiri? Iya dong. Berdiri dong. Berdiri dong. Biar kelihatan gitu. Odo Mbak Ika. Urung Mas. Sik tok. Kok nek ambrol piye ya aku sama. Enggak. Ora nek ambrol. Bisa Anggun Li boleh. Lah aku kan Dewi masa kan lupa toh. Ya. Ora apa-apa. Loh, mau boleh Anggun aja. Oh, Anggun aja. Sudah gitu ya. Setitik aja mumbulnya. Sitik aja nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Coba. Wah. Panas udan. Parian. dulu. Parian dulu dong. Ya. Tuku ketan, diwadahi baki, Mugi warga Gejayan. Manggih Basuki. Amin. Ya, sampun. Ini, ya sampun. Nah ini spesial yang ini aku nggak berani. Jadi parian aja. Mbak Ayu. Sampun. Ngono aku kok. Nano. Oh iya. Anggere engko nek wis nesu wis ora ya Mas. Aku ki salahku apa to jane? Kok do sentimen karo aku? Ora dalange ora sing ngrebab iki ya heeh. Apa ta? Lah to tenan to. Tuku wajan. Wah, tuku wajan. Neng Papua. Wah, doe. Tuku wajan dadak numpak pesawat ya. Mugi padukuan Gejayan tansah jaya. Amin. Papua lho tekan jaya. Udune Irian Jaya ngono apa-apa. Ya ngono kuwi. Iya. Wis ra apa-apa ayo. Bu Neti. Heeh, Bu Neti. Lah cantik yo Mak yo. Indonesia. Mak Dari. Heeh, Make. Arep jajan. Heeh, arep jajan. Duwite malah ilang. Waduh. Waduh mesakno. Mugi desa Gejayan tansah berkembang. Amin. Bu Wahyu, Guru. Ki nek dagel ora tau saru ya Bu Wahyu ki. Monggo Pak Mariono ki nek wayangan saru terus lho kae iki. Kula mboten saru. Ijis. Neng jaratan. Waduh. Iki ora saru tur medeni. Lah ngopo kok medeni? Neng jaratan. Mboten medeni. Tilik leluhur. Mugi war. Kok meden? Dongane sing apik jaratan nggih, tilik. Iya bener nggih. Mugi warga Gejayan tambah makmur. Amin. Bu Prastiwi ingkang minulya. Iki bintange. Menika idolanipun para warga Gejayan. Sing spesial saka warga Laras iki. Nah. Nona Pras. Neng pasar Seturan. Dodolan apem. Apeme kaya ngopo ya? Apeme kaya ngopo? Apeme ya wis luwuk. Rada gosong apa ora? Ning ya wis ben saanane Mas Gardeng. Ha iya saanane ora apa-apa. Ya nek mampu ya dinget. Ha heeh, ora apa-apa, ora apa-apa. Nek kira-kira wis ra enak ya kuat. Heeh. Ning tak kira kowe doyan kok, Le. Heh? Aku Heeh. mendem sik ya, heeh. Ngombe ciu sak oke-oke. Sak botole ora kon ngombe. Aja. Apa telali to, Mbak ya? To. Ning pasar apem. Seturan Tuku apem. Dodol apem. Dodol, aku dodolan ora. Dodol. Sik nuku sapa ya? Dodolan apem. Heeh. Mugi warga ngejayan ayem tentrem. Waduh. Amin. Ayem tentrem. Apa gergele Mbak apa? Lintang Kairo ikut itu enggak? Parian enggak? Ya Bisa harus nggak? ikut dong. Coba. Coba. Ya. Aduh-aduh kok Kediri kok. Bisa enggak? Yuk. Yuk. Perawan. Perawan. Oh. Perawan ngopo terus? Ning pasar Besuki. Ning pasar Besuki. Warga ngejayan mugi kathah rezeki. Amin. Wah pintere. Wes. Mas Gading iki urung iki Mbak Iki ho, telu iki. Iya dong. Ayo, ayo. Iki Pak Dawuh lho, nek Mas Dalang Dawuh ya harus dilaksanakan. Nih. Yo. Sutradara kita. Neng prapatan. Ngopo neng prapatan? Karo ngemut gulali. Terus? Padukuan Gejayan bulan depan wayangan lagi. Nah, amin. Amin. Wah, langsung banter sing ngene. Bulan depan nek iso minggu depan, Nes. Besok hari depan juga. Bendino. Njuk yo piye le urunan. Ya jejere. Mbak Oriza. Aku pacaran. Ya pacaran. Karo bojoku. Oh iya. Pacaran karo bojone ya oleh kok ngene. Boleh, bagus sekali. Warga Gejayan mugi manggih rahayu. Amin. Amin. Ya. Mbak Ika. Ayo Mbak Ika yuk. Apa sing urung ya? Ya apa? Ah, iso akeh. Akeh. Neng turi. Wah, iki beda dhewe iki. Beda dhewe. Liyane an-an kok. Tuku bakwan. Tuku bakwan. Mugi warga Gejayan lan ugi pamirsa ing mriki. Heeh. Iki ya maca koran. Tansah pinaringan kamulyan lan kabagyan lan sedayanipun. Heeh. Ha kok amin. Kok un? Kok un? Kok bakwan lho. Kabagian. Oh, kabagian. Kabagian. Ya. Nggih. Aku keri. Keri dhewe ya Pak. Ah, apa entek? Klekaran. Walah. Kukur-kukuran. Sedaya ingkang rawuh wonten Gejayan pinaringan kesehatan panjang yuswa kathah rejeki apa kabeh pokoke paringi lumintu karaharjan. Heeh. Iki komplit dhewe iki. Wis. Komplit no aku. Ya, iki aku njaluk kanca siji ya. Oh nggih, monggo. Sapa ya? Milih Mas Gading. Milih. Milih. Wah, Mbak Agnes no. Lah niki tulisannya ingkang nembang Mbak Agnes. Oh, Mbak Agnes. Ayo Mbak Agnes. Maju. Ayo. Panas udan udan panas lengaleng capek gunung Loh, radokur. Ayo semuanya yang di sini ya. Misowa capeng gunung bisa? Misowa capeng gunung. Gitu ya. Coba, 1, 2, 3. Wah, luar biasa. Luar biasa. Jos, sini belum. Ya, kasih. Misoa capek gunung gitu nggih. Saged nggih? Oke, sareng nggih. Setunggal kalih tiga. Jos. Ngene iki lho, masyarakat kutha ya do budaya iso misoa capek gunung ngono. Ora mung lagune anu apa jenenge mangu. Jangan salahkan pahamku ini. Mbok kuwi to Nes. Ayo Nadian Wadan Nes. Nadian Wadan. Sampun matur sembah nuwun. Caping gunung. Dawuh Mas Gading. Nggih niki tesih kathah lho niki Mbak. Tur niki tesih isih esuk, isih sore ding iki. Tesih sonten, tenang mawon masih luas waktunya. Nggih. Mbok menawi Pak Lurah kalian Pak Dugo saged nyawiji wonten panggungan, mumpung ini digelarkan wayang, mumpung bisa bertemu. Nggih, semua kesempatan ini jangan disia-siakan nggih. Mbok menawi saged minggah panggungan Pak kersa Pak. Oh mboten. Mboten. Bapak mboten. Kersa mboten Pak? Kersa Pak. Enggak. Oh ya langsung aja lanjut aja. Oh nggih. Mboten dados menapa. Oh enten napa mau Mbak? Podang kuning. Podang kuning mriki nggih enten podang kuning niki. Nggih, napa malih? Terus tesih enten tiwul. Tiwul dulu ya. Oh nggih, siap. Tiwul Gunung Kidul Mbak Ika bersama cowoknya. Oh Mbak Orisa, cowoknya siapa? Mas Janu. Oh Mas Janu, monggo Mas Janu kita kasih tempat, kasih mic. Kasih tempat, kasih mic pokoknya. Iya, oh iki dites apa Mas? Wow, we. Saweran. Saweran. Tinggo. Bu Pras. Aduh kok kewetu aku bisa. Bu Pras terus. Bajing loncat. Tiwul Gunung Kidul dadi siji. Oke, siap diterima. Yuk, kasih dulu Tiwul Gunung Kidul Mbak Orisa ya. Monggo. Nggih, disepoti kanca-kanca. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Mas. Sugeng dalu Mas Janu. Jan. Alah. Piye Mas? Wah, iki alah. Wis ora iso. Wis ora iso urip. Nek nyethit ke dadak dianokke lho. Napa niki? Minangkani Gunung Kidul. Saking sinten to, Mas? Saking sekedap. Urung mati kok HP-ku. Kabeh lewat stream apa? Oh, lewat streaming apa? Saking sinten nggih wau nggih? Saking dene. Oh nggih. Saking Mbak Linda Singapura. Nah, saking Mbak Linda Singapura niku napa? Langsung yuk. Nggih, Tiwul Gunung Kidul sampun dipun pinangkani pamundutan saking Bu Linda. Meleh no. Meleh. Sing kurang. Sing kurang ya, Mas. Sing kurang ya tambahi. Waduh. Kok terus digandeng? Sampun. Nggih, matur sembah nuwun. Terus niki terus enten apa ya mau podang kuning wis ya? Nggih, podang kuning juga ada. Oh, nggih, podang kuning. Ya. Sinten ingkang dipun apa? Patah. Nggih, terus mau enten napa mulai to bajing loncat terus enten. Ada. Terus niki wau mlebu WA. Nggih, sinten? Saking Pak De Putra Dikari Gino Baladewa. Pak Putra Dikari. Nggih, niku. Wonten apa? Lintang Asmoro. Lintang Asmoro. Nggih. Duet no. Nggih. Mas Gade. Nggih. Sama Mbak Lintang. Kali Mbak Lintang. Siap. Sudah sawanganu kirim transfer 1 juta. Sembah nuwun Nggih. Pak Putra Dikari semalam juga loh buat warga Laras. Sekarang juga masih ikut setia. Terima kasih Pak. Podang kuning dulu tak kasih ini sama sinten nggih? Mbak Saras apa Mbak Ika? Tambah Mbak Saras mawon. Mbak Saras. Ya, Mbak Saras ya, maju Mbak Saras. Oke, ini buat Tante Tanti. Di spoti mboten Urbana saya kirimkan. Ya di spoti ya kudu di spot ya. Yuk. Yuk.